Anoman Raden Rama Ndayapati. Matek aji maundri ya blabak pengantol-antol. Tambak kagenjot katebak yambyur kaget padha saka. Dateng gayuh gekono risang romo Ndayapati. Tukulan ing satru sing bakal mbebakni risang romo Ndayapati. Romo Wijaya. Narpati Sugriwa. Nggih, kula wonten jawab pangandika. Pukulun. Aja mbok piloro Gunawan Wibisana. Ingsun bakal sapet jagong lawan dhewe. Awit kula mangertos. Kertek ingkang dipun sabda menika sak sampunipun dipun todi kaliyan Anoman ambrol ateges menika badhe mbebayani tumrap para rewondolan paduka Pukulun Rama Wijaya. Sing bakal tak takoni dudu Wibisana ananging Anoman. Anoman. Moro gage prasaja kelawan ingsun. Sayektine kanthi cara apa anggonmu nodi marang kekuataning kretek kang wis dicipta dening Gunawan Wibisana iki mau Anoman. Jagat wasesaning Bathara Anoman, Anoman. Yen ngono dunu ing kaluputan dudu ana ing Gunawan Wibisana ananging ana ing kowe Anoman kalatu anggonmu nodi marang kekuataning kretek hawit jagat wus nekseni bumi tangkep akasa lamun dayaning aji mandri kuwi pancen kagila-gila aja meneh mung wujude kretek sanadyan jagat iki mbok menawa bisa remuk rempu dadi rempun karana aji mandri kang mangkono Gunawan ora luput kowe sing luput Sugriwa sing ati-ati anggonmu nandhokake tandak marang wong liya. Ih nyuwun pangapunten Pukulun. Samengko aku wis ngerti kabeh perkara iki dudu perkarane sapa-sapa ananging perkarane Prabu Rama Wijaya mula kang saka kuwi padha suminggira sawetara ingsun kang bakal makarti. Kadang marang dina beje besok amendemo baris baris kang prayitno sun harso mentang jemparing sinandang kuwa Wijaya hangener teleng samudra mreh pepalang padha sirna asat teleng samudra
ingsun bisa temu. Regyan Sinto garwa ning wan lang ning kalangan ang gelar banda muncar mantiamu selehno pusakamu ulun sang yang baruno kang ejo wantahir duh bukulun sungkem pabekti kula mugi kunjuka wonten ing pepada paduka bukulun nggih banget panarimane ulun lamun to jeneng kita atur pangabekti marang kulo nanging nggir kaya kadhedhek rasaku gugup geger kabeh kawulan ning praja ing kene kowe mundi pusaka kadewatan ana ing samudra Hindi kene tenane kepiye to kulo? Duh pukulun jimat pepunden kulo. Oh iya. Kulo ibarataken nguyai seganten. Menawi kulo menika matur wonten ngarsa paduka. Jer paduka menika satunggaling dewa ingkang waskita ingkang sampun sumurup bab-bab ingkang badhe dumati. Kulo senajanto ulun kuwi waskita nanging ulun kuwi wedi marang pepalining Jawata. Kabeh sing ana Janaluka kuwi ulun ora dikeparengake mbabar. Nanging kulub Rama Bedro. Nggih wonten dawuh Bu Kulun. Tenane tuwuh rasa pitakon ulun. Jeneng kita kuwi janjane arep duwe karep apa to? Inggih to pukulun menawi tetelo paduka menika tetep ndangu dhateng titah pujangkara. Pun Rama Wijaya kula namung sademi badhe mangsuli pitakon paduka pukulun. Kulo sampun badhe musti pusaka Kiai Guwa Wijaya nering sedya murih samudra Indi menika saged asat mboten wonten toyanipun murih kulo saged lumawat wonten ing Ngalengka Diraja tanpa palang samudra. Iya. Kowe kuwi temene arek ngasat segara. Terus salah lupute banyu kuwi apa artos satwi janjan. Hawit sampun dados palang
anggen kula badhe milujengaken kekasih kula inggih garwa kula Yai Dewi Sinta Pukulun. Dadi banyu segara kuwi ndadekake pepalangmu sing bakar lumawat ana ngalengka diraja. Menapa kula lepat? Kok sik tak takon. Lamun to jeneng kita kuwi teko ana ing ngalengka diraja. Apa bakal ngendih kawibawan? Apa bakal nguras bandaning ngalengka diraja? Apa bakal mboyong putri? Babar pisan mboten wonten ring driya kepengin dados pangwaos wonten ing ngalengka diraja. Amung sadermi kepengin mangsulaken garwa kula ingkang sampun dipun cidra dening Duratmaka inggih Rahwana Raja Sinkulun. Iya. Dadi sakwise kowe bisa ngasat banyu segara bakal kanggo dalan prajuritmu tumuju ana ing ngalengka diraja. Lho niki. Iya. Kulub Rama Widaya. Yen to jeneng kita kuwi sawijining nalendra mesine mangerteni ngrasakake kerasa. Lamun to jeneng kita kuwi bakal ngesat banyuning segara. Ing mengkune bakal tetel marang kawibawan. Yen kowe bakal perang gegempurang mung jalaran kowe arep ngarepake mboyong garwamu. Aja keladuk piangku. Yen jeneng kita ora nuwuhake para kawulanmu padha sirna kena aradan marang kanepsonmu. Kowe kelingan to. Duk rikala ana alaming kethek putih, kethek kang sulune putih, suci, bagus rupane sanajan to kethek. Dheweke duwe kaluwihan, duwe kepentingan, duwe kadigdayan sing ora bakal ngesat segara. Duk rikala semono aku kelingan ana gunung Mainaga sing ngipatake marang kethek putih nganti tumuju ana ing ngalengka diraja. Yen kowe bakal utusan marang Anoman tak kira antara ning ngalengka diraja karo Pancawati ora nuwuhake pangorbanan para kawula. Nanging Pukulun, ala dikaya ngapa Rama Rega menika ugi satunggaling satriya. Satriya menika anggadhahi patembaya menawi badhe milujengaken garwanipun menika kedah dipun rebat kanthi cara tosing balung uleting kulit. Kula ngertos bilih Prabu Rahwana Raja menika nyidra dhateng garwa kula. Kula mboten kepengin damel pakarti ing kados Rahwana Raja. Nanging wangsulipun Rekyan Sinta badhe kula tuwi ngantos pecahing dodo telasing marus ingkang pungkasan menawi pancen Rahwana Raja saged unggul yudhanipun mbok menawi saged mboyong Sinta nang ngewadine menawi tiba kosok balen Sinta sampun kelampahan korbat pribadi tanpa hangorbanaken sinten kewala. Yo. Aku ora ngluputake, aku ora nyalahke. Pancen sumpahmu, sumpah ksatriyamu bakal adu jojo lantan bau sepiro kadik dayanmu karo dayani ngalengka diraja. Nanging kuwi bener neng kurang titis ngir. Sangka palungguhanmu barek matur apa meneh Pukulun? Hi. Paduka sampun ngantos mbebingung raos kula. Andadosaken Rama Wijaya ewu kaya ing pambuti ngatasipun. Kula menika badhe jumangkah badhe ngayomi bojo kula pribadi lajeng lepatipun menika mapan wonten pundi Pukulun? Pisan meneh aku ora nyalahke marang kowe-kowe kebeti marang katresnanmu.
kuwi bener nanging nggir coba to sawang muncrak ing banyu segara kayono sawijining iwak pari padha ngideri kabeh iwak putuk padha nglumbo iwak hiu padha nglobak kabeh wis apa kae ngelingake marang jeneng kita lamun to jeneng sira kuwi sawijining nalendra paribasane iwak cilik-cilik sing akeh mayuta-yuta kae mau ing mengkone nek kuwe bakal ngasat marang segoro bakal dadi pangorbanan kabeh boko siji padha mati. He. Romo. Yen kuwe bakal ngerti sejatine iwak-iwak lan buron banyu kae mujudake pralambange kawula cilik. Lah iki ne ditodhi. Ratune kaya apa kawicaksanane. Yen kabeh mau padha mati wutuh ing mengkone Lalendra lan rajane badhe tetel marang kawicaksanane. Kamangka nek tetel kawicaksanane endi dununge tataning negara? Rama Wijaya. Nuwun kula kulun. Dewi Sinta kuwi sapa? Kersa paduka kados menapa? Kasunyatane kuwi garwamu nanging luwih sangka kuwi nggih. Liripun kados pundi? Senajan to kae titah sawantah Dewi Sinta nang kae wadah suci. Ing kono nyawijining Betari Widawati ya Betara ya dewa kemakmuraning wong jagat Janaluka. Dheweke kuwi dadi nyawiji karo Bathari Pertiwi sing katelah jenenge Ibu Pertiwi. Senajan to garwamu nanging kowe kelakon nggawa bali nanging kuwi dudu darwekmu dhewe kuwi darbeke wong sak negara Rama. Mula, nggih. Ing kono ana bumi, ing kono ana langit. Ing kono ana cilaka, ing kono ana kemakmuran. Dadi antaraning bumi kemakmuran kuwi ora bisa dipisahake mergo pralambange Ibu Pertiwi karo kemakmuran. Nuwun inggih kula lajeng kula kedah kados pundi kula. Ya. Ngene. Kuwi sawijining ratu. Sawijining Nalendra. Aku ngerti. Yen rasamu kuwi ber budi bawa leksana. Iki ana pratandha. Lamun jeneng sira kudu nyawiji marang kawula. Saiyek saeka kapti abot padha dijinjing, enteng padha dicangking. Ngurung kepono marang Ibu Pertiwi piye para kawulamu kabeh ing mengkone bakal antuk dalan ngger. Kadang muaran tena becek besoha mendemo baris baris kang prayitno duh koko prabu nawito luas pada agen rumaus kodeng marah paduka satosipun wonten menapa Koko Prabu menawi wonten pot repoting perkawis menika pun Yai Lesmono saguh sabiyantu Koko Prabu katangipun Kakang Yai Lesmono Widakto ing sekawit pun Kakang iki nedya jumangkah pribadi ngisas pepalang kang ana ing marga samarga marga ana ing jebul pakartine pun Kakang iki mau tinemune kleru Yayi malah dadi
ewoh yang pamuti kadiparan margo ingkang bakal ingsun tempuh Lesmono Lesmono Widagdo. Yai Gunawan kula wonten dawuh sinuwun siro sanadyan wong liyan kebrayan wis nanggep keluarga pribadi mbok menawa siadi tarbi atur murih bisa padhangi lakon iki Gunawan Wibisono. Inggih sinuwun menawi tetelo makaten kondoripun Kusuma Dewi Rekyan Sinta menika kedah dipun rebat sesarengan kalian para wadya wanara ing tata gelar paduka menika badhe mboyong putri ananging sejatosipun paduka menika badhe munah angkara murka pramila menawi ta ing samangke badhe ngrebat Kusuma Dewi Rekyan Sinta sesarengan kedahipun nyabrang samudra Hindi kang wiyar pramila sinuwun keparenga paduka paring dawuh kalian para wadya wanara kinen anambak samudra Hindi menika sesarengan sinuwun. Yuh Gunawan bener apa kang dadi aturmu samengko ayo sayek saeka praya kabeh para wadya rewanda uyup rukun barengan hayo padha mangun tambak guru barengan Gunawan nuning mulo kakek enggal tindakno